Ambek soteng alam lho kene ya. Yo to wak tenanan. Tenanan kene. Mepet lho. Kalau ora wong yo anu yo. Ora tambah HP ini. Apin sing apik ndi? Berarti ngono. Ayi wis dimulai iki jane wis. Wes nek dene nduk omah. Lah kuwi pacare rono, Mas. Apa? Pacare Deni digoteng itu gak ro to, Bang kok? Ro. Tandi to. Ora ro. Pacare Deni. Kok tak lemu ndi to wong butahe cilik. Ngono tak lemu nek ngono. Oh, Bang kok Mas, Bang. Lah sing Meri man. Nek jaketan kemeng karo Heri omong-omongan bawa HP bang dhewe nek jaketan ngene kalawi ya tunggale caku sing butahe wedeke tengok-tengok ya nyelek meng. Heeh, tak kuwi mang. Jadi jaketan ireng butahe. Digoceng memang ya jaketan ireng. Sing kana kene kono jero 5 kono 6 jero kono 7 jero alene ndek ta oh lho wong ae ngono lha nggih kono 6 wong ngasih gawe aku kok segak to yo nah aku karo nikah lho wis ero nek karo kok muni gak apa? Banyu mau lebok nae wenemu koyo ngene. Banyu ngapa wong nikah ki nek ngilangi banyu ora leren kok. Anggere boleh kok tandur sing mampir. Sing nepeki kan jautan sini mau sak mate. Aku tandur. Sing Daud. Ora dikelirit buat tanggo wangi gak ngeluh kabotan. Ini aneh pokokan diri-diri. Ini punya tanah.
Dirang ngene mata urung nang.